Wayanana kridane anakmu lanang. Aku anakmu tenan. Danapati kuwi anakmu. Kowe bapakku. Wisrawa. Wisrawa. Aduh Rama. Kumalian Pindoro natingkah puncang aduh babu raga ingsun Raga hamba kang kawlasar parang Rama Peremban sepinten lepat kula diagung pangaksama paduka Rama kula lepat kaliyan paduka Kanjeng Rama. Duh Rama kula rumaos wirang kula rumaos lingsem Rama ing atasipun kula menika dados putraning Brahmana rinangkuk kula menika putranipun Pandhita Kondang Kalkajana Priya. Lalampahan kula namung kados mekaten Rama Kanjeng Rama. Kula wirang kula lingsem kula nyuwun pejah kemawon Kanjeng Rama. Duh putraku nggih bagus. Anakku wong sigit. Kowe ora luput sing luput pun bapa nggih boten. Kula ingkang lepat Rama. Petela kula dados putranipun Pandhita Linangkung kula kirang parak brata kula kirang tapa kula kirang prihatos kula kirang gegayuhan tumrap ngel ing atasipun kula menika badhe pakrama kula tiyang jaler badhe rabi kemawon dedepe ngantos ngrerpa ngersanipun tiyang sepuh cetha menawi kula menika boten gina gesang kula wonten ing Madyapada. Mula saking menika Rama lan kula ngrumaosi bilih Dewi Sukesi menika pancen sanes pesti jodho kula. Lan Sukesi menika kedahipun nggih winengku Pandhita Linangkung kados paduka Kanjeng Rama Peremban Begawan Wisrawa menika saking menika Rama. Monggo dinten menika paduka Kanjeng Rama kula dherekaken negari Lokapala. Negari Lokapala kula kunduraken wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Peremban Begawan Wisrawa keparenga paduka Kanjeng Rama nglajengaken jumeneng Narendra wonten negari Lokapala. Kula mboten pantes kula mboten patut menawi kula menika jumeneng ratu Bedawa Wirang bebecer lampah. Mila dinten menika monggo Rama kula dherekaken kundur paduka ngrenggani negari Lokapala miwah Dewi Sukesi. Kula badhe kesah sak puruk-puruk Rama. Lan kula mboten badhe ngaken menawi kula menika putranipun Begawan Wisrawa. Sampun Rama, sampun menggalih paperkawis lampahipun ingkang putra Kundanapati. Kula nyemanggaken paring paduka monggo Kanjeng Rama kula dherekaken kundur Rama. Putraku nggih wong bagus. Danapati
aturmu kang alus iku mau persasat kaya ngiris-iris yasipun bapa. Yo malah pun bapa dina iki ngakoni reng kaluputan wis ora ana pangapura sing kanggo wong tuamu Begawan Wisrawa kejaba ruwating penandhang umum antapa kudune wis tekaning pati. Mula kang sapa iku nggih dina iki pun bapa bakal mitungkas kelawan sira Danapati. Pun bapa bakal ngrilakake kundur marang loka bapa. Sadurunge pun bapa bakal kundur marang loka bapa. Dina iki sira bakal tak paringi kasektene pun bapa ingkang aran Aji Rawarontek Tampangana nggih. Maringaken kasten ingkang awasta Aji Rawarontek daya pangwasane Aji Rawarontek kamunta sang Danapati kenging pusaka nadyan ajur umur-umur kalamunta dereng pestine wangsul mringkasi dan jati saged waluya wijang pamejange sang Begawan Wisrawa samendhang tan wonten ingkang karempit riwetnya tinampi dening sang Danapati teka kayata mangkono pangandikane sang Begawan Wisrawa. Danapati wonten dawuh krama sakwise Aji Rawarontek tak paringake kelawan jeneng sira tegesipun bapa wis datang darbi kekuatan apa wis kuwancine pun bapa kudu bali marang alam kamuksan ingkang pungkasan pun bapa bakal titip kadangmu kang maksud kinandhut kelawan Sukesi besok kalamunta wis lair yen kowe wis diwasa tresnanana ya nggih Danapati anggonmu tresnani kelawan kadangmu mau kaya kowe tresnani marang sariramu pribadi wis karya kasuki uluh. Rama Kanjeng Rama manteng samadine menep raose sang Begawan Wisrawa dene rarsa pangsul mring loka baka panep sing dosa kalpatan risaksana jroning mangke sang Begawan Wisrawa sigra manjing jroning pakunon ambyur jroning taana mulup mangalatalan. Aduh, Romo, Kanjeng Romo, Kanjeng Romo. Pak.
estine manah boten pojo-pojo menawi kula badhe tega kaliyan paduka Kanjeng Rama nanging kenging menapa Rama dene paduka mantala nilaraken karyan ingkang putra Pundanapati Rama seping tepat kula diagung pangaksama paduka Kanjeng Rama lajeng kula kados pundi Kanjeng Rama jagat kula katara jagat pangestu para Danapati bagus rupang gagah pitreksa nanging mengis kebuden petega wentala lawan bapak ngatasi bocah bagus rupa monggo jangkah nanging kowe kalah karo bapakmu ketitik ora duweni ilmu bapak pisan ora duweni kegebengan jengkok nuduhake menta sing dalem murting kuling kowe ora bisa kaya wong akwamu Danapati tegel karo wong tuamu tegese tegel kelawan kadang kang maksih dak kandhut eling-elingen Danapati lah ya anakku sing tak kandhut iki besok yen lair sing bakal malesake sik kurang cetha kurang gamblang apa dongenge Paman Prasoma nganti ramene kaya ngene iki mau kuwi mung dongeng ki rikala semono Man Prasoma wonten dawuh dadi sampeyan nom-noman sampeyan bagus wah rumiyin ngaten yer kula niku ngleling nika saestu cawe itu tak cedai tak jawil orang kintil yang weruh karo Sukesa sakniki lah sakniki nyedai cawe itu kula jawil pun kula guru mangsani nggih nggih kados ngaten menika kados kula matur menapa wontenipun sejarahipun Kang Rama Begawan Wisrawa dalasan ingkang Ibu Dewi Sukesi kados ngaten menika borong paduka badhe ngawekani Kumbakarna ana dawuh monggo Kakang dina iki mantep alasane atiku mula dadi apa-apa tetep aku bakal jumangkah marang negara Lokapala tak gempur negara Lokapala Kakang Danapati tak taker wareg sing mati Dasamuka apa Danapati Man Pratha sampeyan perintahke kabeh para prajurit Kalkadiraja yen perlu Lokapala jagang jero beteng kandel kula piyukane batang sayuta panjo kumrekut kang kala lumarit